Nuwun sutresno budaya ngaturaken pambagya wilujeng. Sugeng pepanggihan kalian keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta ingkang wonten ing wekdal dalem menika sampun sumadiya ngaturaken pagelaran Ketoprak Mataram kanthi lampahan Dewi Maya Mayat Hidup. Sutresno budaya pendhapuk so dalang tining sedherek Sugiman Dwi Nurseto Kabiyantu sedherek Lili Agung Pranoto Gending dening Ki Murjono Rinenggo swantening Waranggono Nyi Mukini lan Nyi Wiratmi Keprak dening sedherek Marjuki lan sedherek Warjuti Wignyoswara Penata kostum dening sedherek Anggir Sukisno Setting lan dekorasi dening sedherek Kentut lan para kanca Sedaya wautipun sesepuhi dening sedherek Dr. Anda Roro Kentrisa MM ganti produser Dr. Anda Umi Riyani MM. Kebareng kula aturaken menggah dabuaning paraga Sultan Hanun katindaken dening sedherek Warjuti Wignyoswara. Dewi Maya katindaken dening sedherek Rini Widyastuti. Sedherek Anggir Sukisno ngayahi dados Panglima Yudas. Panglima Mahdi katindaken dening sedherek Sugiman Dwi Nurseto. Sultan Petolomius katindaken dening sedherek Santoso. Sedherek Lili Agung ngayahi dados Arkus. Garwo katindaken dening sedherek Sri Lestari. Repat utawi Abdi katindaken dening sedherek Yuningsih utawi Mbok Beruk. Sedherek Waluh lan sedherek Poniman. Pangeran Ahmad
katindaken dening sederek Budi SR, sederek Marzuki ngayahi dados Patih Patrakusuma, Siti Wuryani katindaken dening sederek Sipe, Edmond katindaken dening sederek Sugeng Surono, sederek Yuriyah ngayahi dados Nyai Edmond, Bilba katindaken dening sederek Putut, sederek Dalijo Angkring ngayahi dados Jackson, Yasid katindaken dening sederek Panut. Sutresno Budoyo lumampahing pagelaran menika ugi kasengkuyung dening Gudeg Jogja Yujung ingkang mapan wonten ing Jalan Kaliurang kilometer 1,5 Karangasem CT3 garis miring 22 ugi mapan wonten ing Jalan Laksda Adi Sucipto kilometer 6,7 Ngayogyakarta mapan wonten ing Jalan Wates kilometer 1,5 Ambar Ketawang Gamping Sleman Ngayogyakarta. Gudeg Jogja Yujung nampi pesenan Partai Ageng lan Alit. Sak suwing gending pambuka menika, keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta ngaturaken sugeng mriksani. Nuwun. Mboyo dipikir sing tenan to.
karo aku. Aku sawijining sultan kang duwe negara gedhe, panguwasa tunggal, sugih raja Brana Mas Picis lan sak panunggalan. Kowe arep nyuwun napa kamulyan donya mesti bakal ketuntas. Sultan Hanun saka makali ku luwih sugih kanthi nimbang negaramu. Kanggo apa duwe garwa sugih nanging ora duwe tata krama? Gelem ya. Jangan gelem lagi. Aja ngono ta. Gelem ya. Gelem. Ora gelem. Sapa jenengmu mau? Sultan Hanun. Sultan Hanun. Aku durung tau krungu. Durung tau krungu. Durung tau ngerti. Sultan Hanun ki nek ora mangsa rendeng ora metu. Sultanan Maktal kuwi wong wadon ngladeni wong lanang kurang nganggo rasa tresna ora apa-apa kok. Iya. Pokoke waton gelem ngladeni ngono wae. Nek kowe ribet nyawang pasuryanku lek mung ngladeni tutup semeleh merem karo ngrasake. Kok saya orang genah to? Orang genah piye? Nek ngono negaramu ya mesti bubrah. Nek negaraku ku ora bubrah, sing bubrah ku menungsane. Lah wong sultane wae kaya ngono kok njur kawulane kaya ngopo ro? Kawulane? Lah iya. Kawula ku ora ngerti apa-apa, ngertine ditata karo sing nata negara. Lah iya, lah yen sing nata negara wae kaya kowe kuwi. Jur kawulane piye rak ya rusak to? Eh? Kawulane rak ya rusak yen sing nata negara kaya kowe kuwi. Piye? Kawulane rak ya tanku kupat rasa ningat
bandula kowe lho aku iki lho tenan kok ya aku bangetin mas sultan kok nyengingi persis piye nyengingi sing jangan rebutan kene nyengingi wes ya aku balik no balik ke Dewi Maya senanku. Lha sing ngakon sapa? Ning ngandur aku lakon aku ndure dan turu dalan. Lha sak karepku wong sing nyedan dudu aku. Ora mesake kowe. Lha sing ngakon sapa? Kowe tekan kene kuwi sing ngakon sapa? Saking sregepku ora dikon kowe mangkat dhewe. Aja dibacotke tenan. Sing jeneng wong kedanan ki tenan ya Maya. Aja meneh kok mengudan deres liwat kuburan wewane. Tenang. Ora wedi apa-apa mung butuh ketemu karo wong wadon sing ditresnani. Kuwi tenang kuwi, ya. Liwat kuburan wewane. Wani. Wong cemite malah wedi karo kowe. Aja bangsa
Riwelaso karo Sultan Hanun Ado Soko Kasultanan Makdal Sekan Igir Pamung Butuh Moyongku Sultan Hanun sing gede pangapuramu aku ki ora gelem aku ora tresno karo kowe aku mau dadi kowe sok bisa meneh kowe gelem apa ora tak undut gak ora ngerti watak wanune Sultan Hanun. Apa nganti ora kelakon bakal ngrabi marang wanitku. Medhi tegel tumindak opo wae. Ora bakal rudo peksane papan. Sultan Hanun aja. Ayo. Kajengipun kula ingkang badhe caos pitulungan dhateng panjenengan dalem. Hati-hati. Nuwun sewu. Sampeyan sapa kok dadi ora duwe tata krama bakal gendak sikara marang sesembahanku. Aku Sultan Hanun. Oh, Sokling Makal. Sopo kowe bocah bapak? Aku Panglima Yudas. Panglima Yudas. Jebul kowe jejering sultan sing pancane kudu tinulat sinembah sembah wong sak negaramu. Tetila tumindakmu njejemben. Sakarepku anggonmu ngaran. Enakku sultan kok anu reget lakonku. Kuwi ku mrabe wong sing ngaran. Nanging aku kudu jejeke panguwasa, kudu bisa nuruti kekarepanku. Ape? Ape cacaane negaramu wis saiki? Kowe bali. Kusuma Dewi Maya bakal tak derekake kundur. Yudas. Kowe tak anggap bayi wingi sore. Eman-eman bagusmu, eman-eman enommu. Halamu nganti aku mengkonsu kejem karoku. Semingkir. Apa rumangsamu? Aku rawani karoku. Apa rumangsamu aku ra bakal tegel marang kowe. Aku Panglima Sultan Hanun. Panglima, wah, parat kowe, kowe semingkir sama bangke. Ora, neng papan kene iki bakal nemtokake sapa sing saitine kudu lunga saka papan kene. Ngono karep. Oh, ha, oka, ha, yo, pecah sirat. Ayo, ayo. Hati-hati lho, Panglima Yudas. Tukar bulumu. Ha. Ha. Ha.
Senopati Argus. Iya. Kulo paling dawuh sira ngaturake sungkeming pangkat wis tak tampa. Mung pujo pangestu kuwe ditampah. Ih. Sanget anggen kulo mundi mugi ndadosaken jejimat. Ana ing kalangan agung iki kebak kebak kabeh ponayakaning praja andher ana ing kasultanan iki. Mula sawetara lungguhmu diprayogake dhisik. Ih, sendika ngestakaken dawuh. Kanjeng Prameswari. Nuwun njih paring dawuh Kang Mas Sultan. Apa sekirane kewajibanmu rampung? Injih kula sowan wonten ngarsa dalem dipun keparengaken nderek wonten ing Pasuwanan Agung menika njih jalaran sedaya sampun cekap Kang Mas Sultan. Sungkem pangabuti kula konjo Kang Mas. Iya iya iya. Wis ndak tampa pangestu kuwe ditampa. Sangat panjenengan kula mundhut. Kanjeng Prameswari. Nuwun njih kula Kang Mas Sultan. Kala mangsane Pasuwanan Agung kaya ngene iki geng sira ndak keparake nderek lenggah ana ing gamparing Kang Prameswari. Matur nuwun sanget njih. Mergo aku duwe panemu. Mbok menawa mengkono tunodungkap lan tumpangsuh. Nggonku ngembat kawibaning krajan iki to. Ana klerek-klerune kowe ndak keparengake melu urun-urun rembug. Mbok menawa bisa njalari penggalih berkat adat. Inje matur nuwun sedaya dawuh pangandika dalem. Kula istakaken sak saged-saged mbok bilih mangke dipun keparengaken wonten ing pirembagan agung menika kula kepareng matur. Inje sendika istakaken dawuh Kang Mas. Diprayogake lho wis. Inje. Senopati Yudas. Kula suta. Padha becik wisuwan. Awit mugi dawuh dalem sowan kula. Manggih Karaharjan. Sungkeming pangapunten kula kunjuk. Wis tak tampa pangestuku ditampani. Inggih, sendika. Madi, nuwun kula Sultan. Padha becik wisuwan. Pangestu dalem Kanjeng Sultan Ptolemius. Sowan kula kalis rupit. Sungkem pangapunten kula kunjuk Sultan. Ya ya ya, pangestuku wae ditampani. Kanjeng sangting pamriku Yudas lan kowe Mahdi. Priyo kula Sultan. Pasuwanan Agung wektu iki pendopo kraton Egipte. Katon padhang ketrawangan. Mergo suwamu bocah sakelor. Markus, Agus kowe ngerti yo. Yen nalika 10 dina keng kepungkur kerajaan Egipte prasasat kaya sinaputing mendung. Peteng dedek lelih mengat. Mergo sungkawaning penggalihku prawan Kanjeng Prameswari. Ilanging putraku Dewi Maya saka ing Taman Kaputri. Ning sakwising putraku bisa dikondurake dening Yudas lan Mahdi. Rumangsa bombong lan seneng rasane penggalih. Mula kalenggan iki mengko aku bakal nganakake pahargyan. Kang nurun syukurku raning putraku Dewi Maya wis bisa bali ana ing pangkon kemane. Ih, kula mboten maiben kados menapa gempaling penggalih panjenengan. Nanging sasampunipun padhang trawangan inggih awit saking kasekten saha katigdayanipun panglima kekalih niku. Negari dalem tata titi tentrem. Lan sak mangke menawi badhe ngawontenaken pahargyan. Kantun kula nenggo dawuh menapa ingkang kedah kula cawesaken. Yudas lan Mahdi. Lha kula Sultan supaya dimirengi kabeh para kawula ing Egipte lan garaku uga bisa ngerti kepiye nalika semono cak-cakane nggo ngrebut putraku. Coba kowe matur. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Iya. Saupami nalika semanten kula mboten dipun biantu dening Panglima Mahdi. Mbok menawi kula sampun badhe dados ndek pangamunipun Sultan. Nggih sedaya kala wau awit pitulunganipun abdi dalem pun Panglima Mahdi. Nuwun sewu Sultan. Estripun ingkang dipunaturaken dening Panglima Yudas menika mboten sedaya leres.
wangsulipun putra dalem kusumaning ayu Dewi Maya menika inggih awit saking kasektenipun Senopati Yudas menika. Menawi kula menak namung sak biyantu ingkang saged merjaya Sultan Hanuning Malta inggih Senopati utawi Panglima Yudas menika Sultan. Sliramu le matur aja kelatu. Kelatu piye? Karena Sultan. Kepiye Kanjeng Prasoko? Marem raos sing mana? Gadah Panglima kekalih sedaya menika kasektenipun sami anggenipun linaku. Iya. Injih ta menika sedaya mboten purun ngakeni kelangkunganipun. Ngasorake marang jagoan. Injih. Mergo aku ngerti. Injih, Kang Mas. Es rajahanmu matur ngaten menika. Iya. Sedaya menika mila sampun dados kewajiban kula lan Panglima Yudas. Jagi tentreming Kasultanan Egipto menika rak nama sampun dados kewajiban kula Sultan. Ya senajan kuwi dadi kewajibanmu. Ning yen kowe tanpa ndeleni nambaran kalimpatan, kuwi ora bakal bisa klakon balekake putraku. Mergo aku ngerti, Raja Hanun kuwi raja sing pengpengan. Kejaba negarane gedhe, kawulane akeh, dhewene uga linuwe. Dadi ora gampang. Yen kowe ora dikaluwi teng linuwe, ora bakal bisa kowe ngalahake rajane. Pundi dalem sewu Sultan. Mboten benten kalian ingkang dipun aturaken dening Panglima Mahdi. Menawi anggen kula saged nunduraken Kanjeng Putri dalem menika mila sampun dados kewajiban kula. Mila menawi kepareng kula matur walih saektosipun wonten ing saklebeting manah kula. Boten wonten pletien raos badhe ngame-ame kekucak saking sampeyan dalem Sultan. Dadi kowe ora nduwe rasa kepengin njaluk ganjaran imbalane nggon mbalekake putraku Putri Maya. Boten saestu, boten Sultan. Nanging Mahdi lan Yudas. Senajan kepiye wae aku rumangsa keputangan budi karo kowe. Aku banget ngedung rimo mergo saka labuh labetmu. Ora mung putraku Dewi Maya. Ukaing para raja kang bakal ngrebut kawiban iki to. Kuwi sing bisa ngrampungake kowe. Dadi gedhe labuh-labuh. Kawicaksana menika wonten rasa dalem. Dados menawi Panglima Yudas, Panglima Fadi menika anggenipun gadah labuh-labuh wonten ing praja Egipto menika menawi dipun wilang menika kados dene sampun mboten saged dipun wilang. Ora kena dikerto aji. Injih, Kang Mas. Pramila injih sumangga. Sampean dalem anggenipun paring ganjaran ingkang trep kalian labuh-labetipun Panglima kekalih menika, Kang. Dadi kuwi wis dadi pewenange Mahdi lan Yudas. Kudu nampa ganjaran. Kedah mekaten ta injih, Kang. Arkus, iki kowe duwe panemu apa? Ih, prayoginipun leh ning labuh-labet tumrap pegawe dalem. Menika ageng sanget pramila kedah dipun paringi apa? Mboten didono. Ganjaran ingkang trep kalian menapa ingkang dados labuh-labetipun. Nanging nyuwun pangapunten, kok bilih menika ginakaken ngelmunipun tiyang Jawi. Menika ginakaken napa? Pari. Pari menika menawi wonten isinipun tak malah dhuwuk dados piyambakipun menika rumaos mboten napa isine janipun isi ngaten. Dadi ora umum. Jawi mriku mriki tak dereng Jawi. Ayo wis beda meneh. Ning kowe cocok yen Mahdi. Ih, sewu jumuru. Yes, kuwi tak paringi ganjaran. Ih, sewu jumuru. Kucak dalem ingkang sampun kaparingaken dhateng kula sok Panglima Mahdi menika sampun kathah sanget Sultan. Kangge gesang sak anak turun kula benjangipun mboten badhe kira. Yo, aku ngerti. Neng aku ga iso menggali. Kowe tak paringi ganjaran kalungguhan, tak paringi donya brana. Kuwi calone bakal entek. Lah aku duwe penggalian. Nggonku menggali, kowe bakal tak paringi ganjaran sing selawase ora bakal entek. Nuwun sewu Kang Mas. Kepiye? Menika lajeng sami bingung lho Panglima Yudas kalian Panglima Mahdi menika ganjaran sing sak lawase ora bakal entek. Menika ora lajeng bingung anggenipun nampi menika menapa mangke. Ben mikir. Oh,
Ya tak? Dan itu. Ini kau ketinggalan kan menawi. Ketinggalan bingung tang ini pun badai nanti. Dalam saya kebitan. Sak sampun ikun kulo mireng pangantiko dalam badai paring ganjaran ikin. Sak lamini pun boten badai telas. Boten ngomong akan mikir namun malah dados bingung. Lajeng menopo ini badai kaparingan. Menawi ingin ngawet menikah nggih sila kados ngaten menika. Ya sedana bapak iki sing jeneng paring ganjaran lah bola pecet bisa. Menika ingin ngawet kok wis mumpuni. Sopo bae kok ngomong watu. Ora bakal kalon ya. Nggih. Ning dudu kuwi. Oh mboten, dudu kuwi aku. Yudas lan Mat. Cek kula. Aku duwe pengangen-angen reh ning kowe gedhe labu lawetmu. Bisa mbetengi praja ing Egypta. Aku kagungan putra, putri Dewi Maya. Kowe durung duwe bojo, Yudas uga durung duwe bojo. Kula nggih dereng. Aku ora tahu iso kowe. Mungkin dalam sawah Kang Mas Sultan. Kepiye? Kersa dalem menika putri dalem inggih pun Dewi Maya ngaten? Namun Dewi Maya menika namung setunggal Kang Mas lajeng menika ingkang labu-labu praja dalem. Antara inje. Iki mengko bakal tak anake sayembara pilih. Oh, ngaten kersa dalem. Putraku kan bisa nemtokake pilihan sapa ing antara Yudas lan Mahdi. Oh, inje. Inje prayogi kula sarujuk Kang Mas. Kaya ngono. Inje. Kepih Yudas Mahdi. Nanging aku duwe perjanjian ing antaraning kowe sakeloron. Mengko sing dipilih putraku Dewi Maya sing ora kepilih aja nganti runtik atine. Tadi rening menika sampun dados dawuh pangandika dalem sultan kula namung sendika sultan. Kowe sanggup tadi netepi janji iki? Tadi sendika. Arkus iki putraku timbalono ning taman kaputren. Sendika. Nalika semono digawa Raja Hanun oneng Malta ora dikapak-kapak itu sewau injih kula ajrih kami kilan torono ning sak lajengipun jih sampun tentrem ta sing mamah kula sak sampunipun mapan wonten ing keputri malih romo dadi wis ora nirasa wedi kowe wis seneng penggalihmu nah saiki ngene Dewi Maya kowe tak timbali iki ana sambungane pawan kerajaan Egypta uga kesametan. Wonten dawuh Rama. Aku bakal ngenake sayembara pilih. Sayembara. Iya. Rene nalika semana kowe dicolong Raja Hanun, kuwi sing iso nulungi Yudas lawan Mahdi. Sing iso gawe tentrem ing atimu. Sinopan sakloron kae. Mula supaya ajeg nggonmu duwe pikiran sing tentrem. Kowe bakal tak jodohake lawan Yudas utawa Mahdi. Kekalihipun napa? Ora loro. Salah siji. Kowe ndak wenangake milih ing antaraning Yudas karo Mahdi kae, mengko sapa sing cocok lawan atimu? Ya kuwi dadi garwamu. Piye? Kados pundi menika ya kabeh iki kanggo sing duwe wewenang sira supaya kowe tentrem ora bakal diganggu dening piyai kakung liya. Yen kowe wis diayomi dening piyai kakung, kuwi ora ono sing wani arep njawat kalu kowe basa nglandang saka ing taman kaputren. Aneh menika kekalihipun sae. Kula milih ing
Ayo sisa-sisa neng penggalihmu. Kowe milih sing ndi sing cocok timbang neng atimu. Mbok menawa kowe wis sing luwih mantep, sing luwih cocok, sing tak tresnani. Iki mau ndikane Ramawus akeh banget neng Mahdilan. Judas. Kula kedah milih sak loro. Pun tutupi netrani pun supados milih sasunggal niku. Ayo kaya bocah cilik. Iki wis dewasa kok ngaten iki. Aku iki pun memane pitutur. Kuwi pitutur sing calone mengko bakal urip bebrayan. Sinten ngentos mengke milih kula. Ah wong kowe ora klebu nomor kok. Iki dadi mulo pilihan ing antaraning Senopati loro kae. Ning Ewasemono kowe kudu bisa mikir wong bebrayan kuwi kanggo selawase. Ora mesti norong dino. Kanggo selawase. Pilihan candrane katurangane PI Kakung kuwi sing apik piye, sing ala piye, kowe kudu bisa nggali. Coba kandhane nono. Menika lho Ibu kok yo. Ngopo perlu pun ajari to Ibu? Wis dadi katetepane Ramawus. Nek upame ana dipari ganjaran, Raja Brana jarine wis turah. Lah saiki siji-sijine ganjaran sing ora entek sak lawase. Kanggo praja iki telan sliramu. Ya kuwi Ramamu mrenggake, Kang Mas Sultan mrenggake supaya kowe nentokke pamilih antarane Mahdi utawa Yudas. Punten dalem sewu santri. Rehning menika sampun dados katetepan dalem. Sih paling mirpa dalem saestu mboten saged kula trenggalani. Menawi pamilih dalem menika dawah dhateng kula dadosaken bingahing manah. Amun kosok wangsulipun menawi pamilih panjenengan menika dawah dhateng panglima Mahdi, kula ugi badhe ngaosi katetepan dalem. Kula lega linuh. Kuwi tenan lho ya. Semanten ugi kula semaring ayu dewi maya. Lahir dumugining batos menawi panjenengan milih kula. Kula ugi tentu badhe nampi. Ewa semanten panjenengan badhe milih kula. Kula ugi nampi. Prayugi tumuli inggal kapilih kemawon sumping. Iya ini bagus-bagus kabeh. Kagunganipun bandul niku kabeh sekti. Kagunganipun bandul niku. Sing bisa milejengake sliramu. Sing mawon pamit sekedhap njerone. Oh iya ya. Disrati sawetara. Mbok menoh kanggo upacara, upacara sayembara pilih iki. Putraku mengko bakal nemtokake endi kang bakal nemtokake pamilih niku. Mula sampun. Kulo tak semingkir kemawon. Ora sae ora ora. Eh lho, minangka paseksen. Oh iya iya. Kita iki kula badhe milih nggih Rama. Yo. Supaya disekseni para kawula ing kerajaan iki te ben ngerti mengko sapa pilihan. Thank you.
sampun rampung. Parang pilah dalem. Mati! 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 Sampun namung kendel kemawon sang sinten. Kekiranganipun menika namung dawah kabejat. Panglima Mahdi menika salah setunggaling panglima ingkang gagah pitedhoso. Kula pitados panjenengan menika mboten kawon. Kalian Panglima Yudas nangis sampun kula aturi menggalih kengen wonten ketembungan jagat menika mboten namung sak godhong kelo panjenengan saged pados ingkang langkung kalian Kusuma Dewi Maya. Arpus iki kula ing jagat iki tetelo ora ana wong cilaka kaya dene aku Arpus. Kok saged ngaten saksi nalari pun kados pun kowe isih kelingan. Kaya apa labuh labetku oleh kasultanan kita. Wiwit aku dadi senopati rucah nganti dadi panglima sing pinunjul ning Egipto. Kang tak impi-impirino kelawan bengi. Kapan? Kapan aku bisa medhek kembang kang tubuh oleh taman kasultanan kita. Nanging tibane Yudas, Yudas sing bejo uripe Arpus. Nanging nama kabegjan menika mboten saged dipun. Kuwi dudu kabegjan. Nanging kusumaning ayu Dewi Maya ora bisa mriksani sepiro labuh labete mati. Sepiro labuh labete Yudas. Saben-saben iki to katrak Poncobaya. Mati. Mati kang dodho kabeh musuh. Kula pitados. Para nayakos sampun paring pasaksi. Derek nyekseni menawi panjenengan menika panglima ingkang sedaya. Lancaken rampungi karya. Nami wis pisan malih. Ingkang nama Tresna menika mboten saged dipun peksa. Iki dudu perkara katresnan. Iki dudu perkara katresnan, Arpus. Nanging perkara gempal ing atiku.
rasane ngatiku. Kaya disebret-bret rasane ngatiku. Apa mrene aku ngerti? Yudas sesandingan karo Kusumaringayu Dewi Mayu. Muga sesantine atiku Gus. Tekan kapan wae aku kudu kelakon diladeni dening Dewi Maya. Oh, ngaten to. Menawi ngaten kula sagah mbudidaya supados Kusuma Dewi Maya saged panjenengan garwa. Ora perlu dadak nganggo wong liya. Ora sak dadak aku nganggo utusan. Sing tresno marang Maya aku. Sing kepingin diladeni Maya aku. Mongso borong Kasinopati. Tak tolong Maya. Kasinopati. Darani ra duwe ide.
Sugeng sampeyan para rawuh. Sugeng pepanggihan malih kalian. Saenipun para rawuh, para penggemar Ketoprak RRI Yogyakarta, ternyata oyotipun tasih. Pengastonipun tasih pun paringi wilujeng. Bagas lara. Menapa-menapa pun kabari. Namun cacatipun sampun budek. Pancen wong kuwi nek wis tuwa, nek wong lanang wis ringan, nek wong wedok isih ketambahan. Mbok meneh aku dadi wong wedok ya. Piye ketambahan apa yo? Budek bingung besar patuk. Kuwi wong wedok. Oh, malah isih mendingan wong lanang. Haki wong lanang kok apa-apa ya wis ra weruh. Bisu budek. Iki kok ya isih tekan kene iki ya ngopo? Wong iki abdi kene sampean ya abdi kene men sampean arang-arang rawuh ning taman kene ning dokter iki. Nggih, wonten timbalan kok anggen kula sowan ora rawuh menika wonten timbalan. Ndara Maya. Lah iki nek arep dadi manten. Raton niku arep mantu. Lah sampean iki ora bekas seni sing wis sepuh. Perosokan seni. Ora ana tembung kosokan. Kita lihat bekas, bekas ki malah kaya elek. Rasa nggih tangko dak gumoh. Omongan ki alon-alon rumangsane wis lansia. Omongan kok betak alon bae ra iso to. Kowe iki ya ora bengok. Lah nek ya gumoh ki ini lah gemar ya budek kayak gini. Oh, ini keterangannya saya budek dudu kampuan iman. Siapa? Ini kowe. Aku omongan kayak ini main kerungu. Mulai soal ini lo budek ini apa mesti sekro. Ayo, jenengmu siapa? Apa lo? Aku yang tekan ini jam berapa? Jam bolu. Numpak apa? Numpak sepeda. Ah, budek lah. Mana kok ngakep? Kowe kile, tekan piye? Jenengmu sapa? Halo. Iya, mangkatmu jam pira? Jam 8. Numpak apa? Ayo sepeda. Budek. Lah kowe budek. Lah kowe. Lah kok ngono kuwi? Ah, kowe budek sreka-sreka. Wis ngono kon takon aku nek ta. Piye? Kon takon aku. Aku. Tengen aku. Bangane waluh. Atau kon takon kaya waluh mau. Rasah gedak dak gumoh. Alon bae mengko kowe dak malah blub ya. Pokoke aku nek gumah ngisor dhuwur. Kowe tekone. Ha iki lemong ya. Kok nek jenengmu sapa? Kenapa Niman ngono kok? Kowe kancane jam pira? Ele jam 7. Jam 7 numpak apa? Numpak sepeda. Kancane oke banget kok. Awinge wae tenang kene iki dibul manggo sing kuat ya. Iya tengen ora aku. Tengen ya. Tengen apa-apa krungu. Tengen kene jak omongan suwe-suwe, keke njur semaput to. Wong keke nek nggo mlaku sekilo ngono wis ambyar ku iki. Ora nek tak pengen mlaku. Kowe ngadeg kok wae ning kono, ngadeg. Kowe wis ngadeg. Ah, ra kuat tenan to. Ning ngadeg aja ngadeg kok, kowe nek linggo, kowe nek wis ra kuat kowe agek lingguwa, iki ngetoprak kaya ngene iki. Ngadeg-ngadeg. Aku nang omah wis ora tau ngadeg panggonan kene. Lah nek omah kursi utas ning kene kursine ora ana kok. Sesuk tak tepokke kursi, ra usah kuwatir. Sing bener ki lungguh. Saiki kesempatan iso lungguh kagungane ndoro. Mengko nek ndoro aja rawuh, awake dhewe nek ora dipatenke lungguh. Ketahe aku kakake sing nanggap. Wong nanggap ku karismane dhuwit ana kok kowe nanggap kok nyekutis. Iki nanggap. Asing ditanggap ya ora ngat. Karismane wong duwe-duwe karo ora ketara ya. Heeh. Apa kaya kowe kok kaya wong jajan kuwi. Bareng wong papat ngono to. Padane wong papat mlebu warung, mlebu restoran. Sing arep mbayari karo sing arep dibayari ki rupane wis beda. Iya. Karismane wis kowe ngomongke karisma kok. Ayo mulane nek sampean tau ngandak
iya ora apa-apa. Wis alhamdulillah sing diparingi panjang dosa. Arep saiki kaya biasa. Ning ora apa-apa sing penting waras, ta Kang Poniman? Nggih. Kok dikandani apa-apa suarane ya atos. Kuwi gawan kok. Oh, gawan to? Ritik. Oh, dikandani apa-apa didongake panjang. Ora sasok nesu. Tapi nek nesu ngopo? Ya ora apik, wong tuwa kok cepet nesu ki nyendake napas. Kowe mesti baku to. Ngono malah mengge-mengge kae Mbak Nana. Lah ngakoni ya Mbak Hati. Dolan ning omahe kono to, nemoni aku. Karena siapa lo? Mau lebih? Atau bisa menaiki aku ini ngopo? Ini mau dolan salah ya Awan. Awan ini aku lupa. Aku ini enak Awan lupa. Ini enggak? Kowe nak dinae yo gelem koyo ngene koyo ngono. Nggih Mas nggih.
Lah aku wis diparingi to. Aku wis diparingi. Aku kok urung. Aku terima gudeg kok. Nyambut gawe ben semangat tapi warek. Besok nek diparingi gudeg, aja ngisin-isinke to gombal. Gudeg. Sing gudeg kowe. Nek diparingi gudeg, sesuk aja digobali kaya wingi yo tok nget. Kae ora apik yo kae yo. Dimakem nang kene wae rasa gobali. Tok nget tekeke nggon lemari kae yo ora tok pangan yo malah koso to bededeg. Sing diparingi iki kowe apa aku? Masa karep tuh tak kok mulai yo kan. Tak gentake yo kan. Duwe penuwun, muga-muga yayi sing rawuh iki sok nek lemresani nganggo bayar ya rawuh meneh.
lima biyong ban. Ya kaya ngono kuwi kabudayan kudu dilestarekake. Ngene sak dawuh santemnya. Kabudayan kita aja nganti disok-sok. Kuwi ratu kok bencok. Wong ratu kok nyenil diboyong maju gunung. Nyenil iki garak ya apa? Rene to. Rene ora nang kono kuwi. Aku ya sok nyenal. Ya ora apa-apa. Bapak yo. Aku kadi kono ya krungu kok. Ora, nek sama arep nyekar-nyekar. Nyekar apa? Sing kira-kira kowe rapal apa? Nyekar ya sok nek iki mati tak sekar. Ora tekan kono, nyekar nembang kagem para rawuh sing padha meresani. Apa nembang apa? Karo para pamirsa sing mirengke ning dalem. Iki disiarke ning dalem lho. Pokoke durian iso nembang ku aku. Wong biyen kangen nak kene sing nembang ya suwargi ngadul kok. Aku ora ya meng ngintil. Nek kok kowe sakjane pensiun iki kowe ajar nembang yo iso. Apa suarane saya mendelep iki ajar nembang. Ayo. Ah iki sing juara nembang. Si. Belak lagi ya. Heeh. Tak pensari tak ana sing nang. Arep sendro pengen aku ki nek nembang kon gamelan kena melu ben aku ki. Ben apa? Ben ambyar lho. Thank you.
tangane kowe iki pilih sing ya. Apa? Wis ra wong waluh karo aku sing dhisik aku. Heeh. Aku ya lakai. Aku lakai kowe gak kuat. Nganggo pendidikan. Awak ngecok. Mboten menapa-menapa karang kula niku ten taman kene iki rak ya tamu to dadi. Ya abdi kok abdi to. Kok njur di sing kono. Monggo lenggahipun Ndara. Monggo lenggahipun. Panglima. Enten riki oleh ngundang Budas ngaten. Iya Budas. Ampun riki mawon. Niki mboten niki kurang siji gek mangkat. Noto palengguhan kok ya ora. Sing bener pripun sing bener? Sing bener ngaten iki. Loh, arek ngeten iki ya ora iso dilibuhi. Cabe sampean lungguh dhewe ten riki. Oh, jane mati. Iki nek sing nggo aku iso. Lho. Mati mati tenan. Wong tuwa iki ngangkat semene wis ra kuat. Ra kuat ora. Sapa? Ngatur napas rasa reko-reko. Ngatur napas. Kowe iki senas do nasib. Piye piye kuwi? Ngatur napas rasa reko-reko njunjung krosi. Wis kuwi mau. Muni piye kuwi? Ora apa-apa, ora ngomongke. Kowe iki apik. Wong rada bodhek ya ora krungu. Wong karo sedulur kok mungsuhan bae to. Mungsuhan. Sampun dangu anggenipun. Alah, ketelat. Kudune sing cakon ngoten iki. Sing cakon kono-kono tamu kok malah ngomongi sampo dangu. Kaya ora tau ngetoprak. Ora Allah ngono lho. Karen wis suwe ora ngetoprak, pangling mek kowe bol aku suwe ora tekan kene. Ambakono nek gemujeng aku wis isi nek ambak. Lah iya. Wis kowe iki nek kalah bagus kowe iki mengorene to. Kowe iki ngrumakane kono apik. Oh, ngerti nom-nom aku? Nggih. Ngopo? Kae udah apa-apa. Tenane. Oh, bagus banget Kang aku ya. Lho, laler mentok iki mleset tak kandhani. Nom-nom aku. Oh iya. Ya yo ya. Nggih. Ya tapi yo. Nggih, nek nika bagus tanpa cocot. Ya, nemenku ki wong
digampleki lalar mlengsep kuwi iki. Lah saiki nyaluse pokoke kula niku urane rai brigo. Menih geng. Rai apa? Brigo. Brigo mi. Kowe mek arep ngene iki rai waluh ta kowe? Apa perasa? Mah. Aku ki dinake bagus tanpa. Apa ni rai brigo kok arep ngene iki raine waluh? Brigo kok waluh ki beda. Brigo ae waluh ponakan. Kondang ngono apa? Kurang kondang apa? Nemu ngapus iki. Apik kok koyo ngono kuwi. Apik koyo ngono kuwi. Oh, iki disiarke RRI. Sabar kok sabar. Ora wong ado ra iso. Kowe mau nunggu iki. Tamu iki to. Oh, rek. Iki aku arep dadi mantes kok mung malah padudon regejekan. Aku yo senengane malah ora sabaran kok delok rupane le cepet ya apa ngono. Yo. Lah sak iki ra jadi dijak apa? Ora dijak piye? Nambah beban hidup. Dijak yo ngopo awakku? Ayo. Selawane apa? Sing ngomong sapa? Apa iki sak ngomong apa? Panglimang. Kula sanjeng. Matur nuwun aku nalika semana wis mbok turuni. Saupama ora ana kowe ngono. Dadi apa aku? Punten dalem sewu. Kula sampun nyupekaken perkawis menika. Inggih dadosaken kejot ngantos sepriki mboten ical saking salebeting manah kula menika nalika pamilih panjenengan dawah dhateng kula. Monggo kula menika inggih namung sak senopati Yudas tegesipun menawi dipun tandhingaken kalian Kang Selira sayektos mboten wonten menapa menapanipun. Panglima Yudas, kabeh iki wis tak pikir, kabeh iki wis tak petung. Tibaning petung aku pancen milih Panglima Yudas minangka pengampingi muridku. Punten dalem sewu namung kula menika abdi dalem ingkang kedah setya dhateng Gustinipun. Nalika panjenengan dalem lajeng dawahaken pamilih dhateng kula, bingaing manah kula saha kageting manah kula menika ngantos sepriki dereng ical. Isih kaget? Tasih. Ah, apa iya? Estu. Wong ya ora ngono kok. Panglima Yudas. Kados pundi? Aku arep bloko. Gonku milih kowe minangka calon dadi pengampinge muridku sak lawase muridku jane mono pancen aku tresna karo kowe. Mongko menawi dipun traju mungguh pideksa inggih pideksa Panglima Mahdi. Kok dawai pamrih dhateng kula jaja Kang Selira menika namung badhe ngrerucit ati kula. Ngrerucit kepiye to karepmu? Kula kuwatos menawi sawijining wekdal benjang tumuli lajeng kagungan penggalian sanes gayut kalian sambet tresna menika. Sang Dewi. Ora ngono, Panglima. Lahir sanesing batin aku tresna karo kowe. Ora ono liya kejaba mung Panglima Yudas sing ngrenggani aku. Menapa pangandika dalem menika saged kula pitados Sang Dewi. Kandhaku iki tenan. Lahir tandhing batin aku tresna.
jopo mengkarku ki. Layon pastro mirah sing manah kula pating tercep nalika mirengaken pratela tresna panjenengan sang Dewi Maya. Sarangan tembayatan kalian penjenengan dalem. Bisa.
jadi kaya. Mboten, menika badhe kula candi badhe kula pundi minangka peranganing jiwa. Lam laman siang teratri Pratelo panjenengan dalem. Namung kados sepundi kemawon sinasa kula badhe sinengkaken ngaluhur minangka putra mantu dalem. Namung kula mboten dipun parengaken kabesturon tanpa lilir muru wonten ing salebeting kabagyan ing kados ngaten menika. Mila sawetawis nyuwun lilah kula badhe ngrampungaken pakaryan. Wong ayu, aku bakal ngrampungake kewajiban sing kudu tak tindakan. Senajan aku anggonku ngeculke kowe aja gak apa-apa. Ceriki pancen wis dadi kewajibanmu panglima. Aku nyuwun pamit. Aku nyuwun esemu saklet cuman wae kanggo ngentapi lunga. Hati-hati yo panglima. Sang Dewi, aku nyuwun pamit. Dengan kaleksanan jauh kalian Yudas. Yang ngono aku nedon rimo matur nuwun. Melu aku. Melu aku. Melu.